ngrasake tanduran jan mumet. Gara-gara tak tinggal moncang mancing suket nguruke tanduran. Piye, Bos? Kondi kowe? Salah ya saka mlaku-mlaku ngglitik-glitik kono gawean ta ya. Gelem apa piye kerja nang nggonku kae? Bedoli suket kae, borongan 100 piye? Lah ya turah gelem ta, Bos? Oke, deal. Deal, Bos. Ayo deal se 100.000 ya. Heeh. Ayo. Alah lumayan untuk gawean. Iki bos, awake bos. Aduh. Lah kok sawah kok sukete kok ngene sih, Bos? Medeni banget Lah jare gelem 100.000 nyo. Iku wis deal ki mau lho, kudu dikerjani lho. Ayo rugi aku ki, Bos. Ya kowe kan urusanmu to, sing penting wis deal 100.000. Mangkane narok borong-borong kowe nilai sawahe sik aja didil sik kok ya. Ya sekolah kerjani yo. Iki aku kok ngene carane iki.